Kembarnya bumi ada talinya, bintangnya sembilan melingkari buminya. Itu lambangnya, juga tempatnya para kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ingkang tansah kawula mulyakaken para alim, para ulama, khususipun Abah Syukur, kemudian juga Ustadz Nur Rozi, Rais Suriah NU Ranting Kidul Pasar, Abah Nur Hasim, juga kemudian Bapak Haji Supriyadi, Ketua NU Kidul Pasar, dan Ustadz Haji Sobi Zamroni, Ustadz Ahmad Zakaria, lan sedaya lah ingkang rawuh, ingkang hadir, bila khusus penderek pecinta Nahdlatul Ulama yang selalu mengukuhkan dan sekaligus mensyiarkan Lailatul Ijtima. Mugi-mugi sedayanipun angsal keberkahanipun Mbah Hasim. Mugi-mugi sedayanipun angsal keberkahanipun Nahdlatul Ulama. Amin. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken. Kula teringat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ketika masuk kota Madinah, paling tidak yang dilakukan pertama kali adalah membangun masjid. Itu pertama. Ini karena nggak tahu ini tadi kok ngajinya malah ngeten, mboten semerap, pokoknya mau moro metu ngono tok wis. Pokoknya 9.30 ndang mari gitu. Sesuai dengan jamnya kata. Yang kedua itu adalah merukunkan umat. Jadi ada suku dua yang kemudian bertengkar waktu itu dan itu didamaikan oleh Kanjeng Nabi. Dan yang ketiga adalah membangun perekonomian umat. Nah, ini kita semuanya ini yang sangat cinta kepada NU, apalagi pada 100 tahun ataupun satu abad, pasti pada abad kedua ini punya semangat baru. Dan saya yakin panjenengan ini teringat apa yang disampaikan oleh Gus Yahya, jangan terlambat dewasa atau tua, saya kurang paham. Tapi yang jelas jangan terlambat dewasa ataupun tua itu artinya kita memiliki kesempatan untuk memberi seluas-luasnya generasi muda kita untuk mewarisi apa yang telah kita lakukan. Jadi mudah-mudahan generasi Kidul Pasar ini ndak yang Lailatul Ijtima ini ndak yang kemudian sudah, nyuwun sewu, meninggalkan dunia hitam dan menuju dunia putih, rambutnya putih maksud saya ngoten. Jadi seperti saya kan sudah ya juga putih seperti itu. Ada generasi-generasi muda maupun mudi kita yang memang butuh kemudian kita siapkan tantangan maupun ujian ke depan ini luar biasa. Karenanya kita ini yang sudah tua, misalkan seperti itu, nyuwun sewu, koyok-koyok ya wis gak patek nutut karo teknologi. Makanya ya nyuwun sewu, Pak Ahmad Zakaria, kadang-kadang ya gak patek nge-share, gak patek iso. Nutul-nutule kadang-kadang ya gak patek iso, selain kemudian kuotanya ya ora ono dan sinyalnya itu bermasalah kan ngoten. Nah, oleh karena itu ya kemudian harus dipahamkan bahwa segala sesuatunya, bahwa kita ini adalah satu rangkaian, satu kekuatan bersama. Bahwa yang kemudian tua itu memberikan kesempatan yang muda, dan yang muda pun juga akan hormat kepada yang tua. Sami'na wa atoknanya itu benar-benar berilmu ngoten. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kula nggih nderek ndongaaken muga-muga nggih, wabil khusus kalau membangun masjid memang mudah-mudahan senantiasa segera dikabulkan oleh Allah, dicukupi oleh Allah, amin. Ya, dawuhe Gus Toha, Gus Toha niku wong iku nggih saking Tasikmadu. Gus Toha niku putrane Yai Fud Tasikmadu. Niku pecinta Burdah. Nah, salah satu kita ini kan tidak pernah jauh juga dari Burdah. Walaupun kita juga dekat dengan Diba, dekat dengan ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Di dalam Burdah itu yang kemudian sering kali dibaca dalam menentukan hajatnya itu tak kasih bocoran nggih. Terserah niki jenengan amalno ya monggo, ora mbok amalno ya ora apa-apa. Wong kula nggih mboten rugi, wong jenengan sing lampahi, ngoten mawon. Lah, niku ana kalimat ngeten. Waghfir ilahi likullil muslimina bima yatluna fil masjidil aqsa wa fil harami, ngoten. Niku dawuhe nek diwaca ping 3, insyaallah hajat niku segera dipun paringaken kali Allah, barokai wasilah teng baginda Nabi Muhammad SAW kalih Syekh Imam Al Bushiri radhiyallahu. Nah, ini salah satu. Makanya nyuwun sewu, dalam rangka mewujudkan sesuatu itu seringkali harus ada satu, misalnya yaitu orang yang nyumbang tenaga. Loro, kudu ana sing nyumbang donya. Telu, kudu ana sing nyumbang donga. Sing nomor 4 iki yo lengkap, yo nyumbang donya, yo nyumbang tenaga, yo nyumbang donga, terus ora nyacat. Iya. Orangnya nyacat. Dalam bahasa kasarnya nyocot. Ngono dalam bahasa kasarnya. Lah, nek wong kaya ngeten iki insyaallah aman, aman terkendali. Oleh karena itu kita semuanya menjadi satu kesatuan dan insya Allah kalau itu terjadi akan terwujud apa yang kemudian kita hajatkan. Jadi ya enek kadang-kadang memang gak patek duwe duit, tapi sregep duwe donga. Dongane dilandepi. Lah, alhamdulillah pas waktu munajat ketekan pas mandi. Pokok welingi hadis baginda Nabi niku aja sampai ndonga elek. Aja sampai ndonga elek. Wonten teng kitab Riyadhus Shalihin niku aja ndonga elek maring awakmu, awake dhewe. Aja ndonga elek maring anak-anakmu. Sak dablek-dableke anake awake dhewe. Tapi sing muncul saka kalimate wong tua iku tetep kudu apik. Lha niki lho abote. Wong kadang-kadang awake dhewe niku nek digodha bondo kuat, digodha napa niki derajat pangkat ya kuat, tapi kadang-kadang digodha anak gak patek kuat. Padahal ya anak-anake dhewe, ya dlontong-dlontongke dhewe, ya ndok-ndokane dhewe. Tapi kadang-kadang gak kuat. Padahal ada satu kisah Sudes itu saking dableke anak cilik kan yo memang ra karu-karuan ngoten niku, ya arek cilik resik atine, tapi yo kadang-kadang nggodho. Lah, pas waktu nggodho niku ibuke muni, "Wes tak dongakno sok dadi imam ning kota Mekah." Lah, nyatane yo pas gedene yo akhirnya dadi Imamul Haramain, bener-bener menjadi imam di kota Mekah. Lah, nek arek saiki iki memang yo rodok ngeyelan. Jadi enek ibu iku nyeneni arake, anake iku malah didongakno. Nak nyeneni iku astagfirullahaladzim, tak dongakno dadi wali kota. Ngono ki anake iso mendel ya. Gak mungkin ngene. Dadi muni gak mungkin iku nggarai sing gak makbul dongane. Soalnya napa? Soalnya ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Jadi donga iku sing nggarai mandi itu ya krana keyakinane terhadap doa yang ia panjatkan. Oleh karena itulah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ini yang terpenting buat kita satu kesatuan. Dan kalau melihat suksesnya Kanjeng Nabi, niku tidak lebih adalah bukan banyaknya ceramah. Jadi nek ceramah niku paling dawa, dawuhe Gus Najib guru kula, niku namung 9 menit langkung sekian. Jadi ki nek wis 9 menit tolong kula dielingno. Nah, niku masalah niku. Lah, sing paling kathah niku adalah kelakuan yang bisa diikuti. Lha, ngoten lho. Jadi Kanjeng Nabi niku sering kali memberi contoh sehingga kemudian dari contoh, contoh, contoh itulah yang kemudian mengakibatkan suksesnya dakwah beliau. Ini luar biasa. Oleh karena itu, sing abot niku nek awake dhewe niki niru kelakuane muassis Nahdlatul Ulama. Coba bayangkan 100 tahun yang lampau. Niki kan mulai untuk merinding ngoten lho kula niki. 100 tahun yang lampau kula niki dereng dereng urip, dereng istilahnya dereng ada percetakan lah ngoten niku. Istilahnya seperti itu. Kalau melihat perjuangannya Lailatul Ijtima itu, saya kemarin diberitahu dari kitab Rodotul WhatsApp, kitab Rodotul WhatsApp, WhatsApp WA WA. Nah, niku WhatsApp niku kan sering dibuka. Niku tahun 1900 sekitar 20 atau 30 itu Lailatul Ijtima, dan itu adalah ulama-ulama sepuh yang membicarakan persoalan umat, lalu kemudian kedepannya bagaimana, membincang, padahal sebelum kemerdekaan lho. Koyo ngoten niku lho, wis bener-bener mikirno umat, padahal daharane, nyuwun sewu, mungkin barangkali tidak seenak yang kita rasakan. Makanya kemudian kita ini hanya belajar khidmah. Khidmah niku belajar untuk menjadi murid dari pondok yang besar. NU niku pondok besar. Kalau misalnya kulo di pondok niku kecil, misalnya para ulama-ulama kita punya pondok niku mesti nganggepnya cilik, sebab pondok besarnya itu adalah Nahdlatul Ulama. Nah, karena itu kemudian nek dawuh Yai Mukhid, mlebu NU niku padha wae karo niati dandani awake dhewe. Dandani awak supaya kemudian awake mlebu NU iku saya suwe saya apik, tambah barokah lan barokahi umat. Persis koyok pelok nih. Pelok niku kan isine poh. Nah, poh niku mangga. Jadi teng nggen kula niku mboten saged muni poh. Isone muni mangga. Jadi ngono. Dadi kula ini kan asli al Nganjuki, wong Nganjuk nih. Dadi nek wong ngomong pelem nu gak iso. Ya mangga ngono. Jadi saking gayane. Jadi ku poh utawa isine niku jenenge pelok. Pelok niku njaluke dipendem. Nek mboten dipendem, ora bakal dadi apik. Makanya ulama-ulama muassis Nahdlatul Ulama rata-rata yang ngoten. Mendirikan pondok pesantren, nama pondoknya seringkali tidak muncul, tapi nama daerahnya muncul. Tebuireng, Denanyar, Mbah Bisri, Samsuri, pondoknya namanya Mambaul Ma'arif. Oh, memang saya mondok di sana. Niku tidak pernah menyebut Mambaul Ma'arif, tapi yang muncul pondok Denanyar. Mbah Hasyim Asy'ari punya pondok, tapi pondoknya tidak ada yang kenal itu namanya siapa apa itu. Tapi yang muncul adalah Tebuireng, dan itu adalah karakter muasis kita. Nah, oleh karena itu, nyuwun sewu, niku pelok. Lah, pelok niku nek wis kadung dipendem, ya, niku muncul batang yang kuat dan terus menjulang dan akhirnya berbuah. Lah, samrohnya itu sampai sekarang 100 tahun, beribu umat yang hebat-hebat sampai kuliah luar negeri sak sembarangi. Niku siapa yang kemudian mendidiknya? Siapa yang mentirakatinya? Siapa yang meridhoinya? Tidak lebih dan tidak bukan, yaitu para muassis Nahdlatul Ulama. Lho, ngoten lho. Lah, makanya nek diurut koyok ngoten niku, awake dhewe niku sangat kecil. Bagaimana kemudian mencintai NU niku ya kudune kula kali panjenengan niku ya luweh saka sing dilakoni karo beliau-beliaunya. Wong awake dhewe ahli teknologi, awake dhewe luwih canggih. Lah, oleh karena itulah mudah-mudahan kali Gusti Allah awake dhewe dipun paring kekuatan nggih. Amin ya rabbal alamin. Pokok yang pertama, kula kali panjenengan nek niru kelakuanipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, berusaha mirip-mirip didik-didik nggih, niku pengen sukses, tulung golek ana wong sing model kaya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Yang sepuh tapi lomane Masya Allah. Yang kedua, persis seperti Umar bin Khattab, seorang khalifah, pemimpin, namun tegas, berani, dan dia adalah orang yang kemudian benar-benar berjuang, ya. Artinya kezuhudan itu bukan kemudian sederhana, enggak, tetapi kemudian ketika beliau wafat meninggalkan apa itu, harta benda yang luar biasa, dan itu dibagikan oleh umatnya. Dan yang ketiga, persis carilah seperti halnya Utsman bin Affan, pengusaha, namun pengusaha hebat, namun akrab dengan Al-Quran. Cara wong sholat rokaat nek modele Utsman bin Affan, sahabat kita. Ya, sahabatnya Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu 2 rakaat iso khatam Quran. Berarti sak rakaat 15 juz. Niku kira-kira makmum endi ora roh aku. Nah, insyaallah nek kidul pasar buyar. Nah, soalnya niku kula kali panjenengan wis alamat jelas. Malaikat wis jelas roh. Pokok angger iki tarweh modele kaya kidul pasar, rakaat pertama kulhu, rakaat kedua qulhuwallahu ahad. Iso ngoten utawa diwalik qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad lah ngoten. Lah ini istimewanya sahabat Utsman bin Affan, dan ini yang berikutnya, yang keempat, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib karwajah. Jangan remehkan pemuda. Muda-mudi itu luar biasa. Walaupun dia masih jomblo, Pak. Iya. Jomblowati, Pak. Iya. Dan itu adalah kekuatan kita. Nah, kula niki hadir ngeten niki, terus moro-moro arek enom iki moro-moro hadir itu. Awalnya gak disyuting malah disyuting. Ngeten niki kan alhamdulillah. Ini ada anak muda yang kemudian memang sekarang harus peka bahwa segala sesuatunya itu identik dengan teknologi. Wuh, luar biasa, Pak, dahsyat memang ini. Ini Ustadz Google itu luar biasa ya, Ustadz Yahoo itu luar biasa ya. Nek buka kiai kita itu seringkali nggak muncul, yang muncul malah justru kiai-kiai yang lainnya. Maka ada rekomendasi dan itu namanya kemudian yang disebut dengan wa'alaikal jihad. Ayo pegang erat itu yang namanya jihad, tapi jihad itu namanya jihadul medsos. Lho, ana to? Anak jihadul ilm, belajar ngeten iki taklim. Ada jihadul mal, sekuat tenaga untuk sodakoh melalui Lazis. Lazisnu ngoten niku. Lah niku luar biasa loh, Lazis menunjukkan perannya luar biasa. Nyatane nggih bisa mewadahi seluruh apa yang menjadi persoalan umat Nahdliyin. Nah, oleh karena itu kita semuanya belajar untuk bisa memberi ruang kepada generasi muda kita, terutama memiliki tempat untuk berjuang dan berkhidmah di Nahdlatul Ulama. Ini yang penting. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, niku cuplikan pertama. Nggih menika Kanjeng Nabi masuk Madinah niku paling tidak tiga hal yang dilakukan, yaitu membangun masjid, yang kedua adalah merukunkan umat seneng damai, yang ketiga adalah beliau itu membuat atau membangun perekonomian umat. Kalau ekonominya kuat, kemandirian ada, maka yang terjadi paling tidak dia akan bisa memberikan manfaat kemana-mana. Itu ini cuplikan sementara pertama, kurang 10 menit. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah ya. Niku wis luwih, soalnya Kanjeng Nabi Muhammad niku namung 9 menit ngoten lho maksud kula. Nah, di dalam kitab Mau'idatul Mukminin, yaitu ringkasannya Ihya. Niku ada Syekh Ibnul Munkadir menyampaikan, "Ma baqiya min ladzatid dunya illa salas." Jadi kelezatan-kelezatan dunia itu yang tersisa itu paling tidak ada tiga. Coba cocokno karo awake dhewe niki sing bener-bener NU. Sampai kemudian kita ini saking senenge NU, kopiah itu tulisi Nahdlatul Ulama. Klambi tulisi Nahdlatul Ulama. Niku gak seneng wong NU no. Ya enek ceritane. Jadi nek wis kadung make atribut NU terus kemudian siapa kita, mbuh, ngono iki ya keliru. Iku berarti yo iki dipertanyakan iku kopiahe, tulisane NU tapi kongkon muni NU gak wani ngoten lho. Lah niki dipertanyakan komitmennya. Lah ini. Oleh karena itu niki nyuwun sewu. Tiga hal ini cocokkan. Yang pertama kenikmatannya itu namanya qiyamul lail. Qiyamul lail. Dan ternyata qiyamul lail kalau ditakokno jujur ning awake dhewe, abot napa enteng? Tak mulai abot apa enteng? Ya rata-rata abot. Sing enteng ku sing ning ngarepku iki. Soale peserta Lailatul Ijtima iki rata-rata usiane di atasnya 30 tahun, yang ngoten mawon. Lah ini akhirnya kemudian menjadi enteng. Kadang-kadang kan memang waman nu'ammirhu nunakkissu fil khalq afala ya'qilun. Nek wis tambah umur niku dikurangi nikmate karo Gusti Allah. Napa? Jasate niku lho dikurangi nikmate. Untu mulai protol, itu rasanya nikmat menjadi tidak nikmat. Kadang persis kayak tebu. Tebu niku saya pucuk niku mesti gak patek legi. Jadi rasanya menjadi ilang karena rasane niku wis manggon ning gone sing gawe tebu, ngoten lho. Lah niki rasane. Akhirnya kemudian tebu manteping kolbu. Iku tak utik kulo, terserah. Nah, cocok karepmu, ora cocok karepmu, ngono maksud kula ngoten. Jadi akhirnya kemudian ya, nyuwun sewu. Qiyamul Lail niku padahal ditegaskan oleh Kanjeng Nabi, alaika bi qiyamil lail. Pegang erat yang namanya qiyamul lail. Fa innahu da'bu shalah, fa innahu da'bu qablakum, fa innahu da'bu sholihin ya. Jadi karena yang namanya qiyamul lail itu adalah perilaku kebiasaannya ulama-ulama soleh zaman lampau. Niku. Lah termasuk nek jenengan tangklet kiai-kiai sepuh, gak enek ceritane ninggalno qiyamul lail. Ya, sing abot ya ustaz-ustaz gampangan ngene iki. Ya, model kaya anyaran kaya kula ngeten iki. Niku wis kadang-kadang yang gampang melekan tapi gak gampang salat. Salat wengi lho, ngono iku gak iso, abot. Padahal ya wis didongani, nek sampai nderek Yai Said Agil Munawar, apene turu, tulung maca la ilaha illallah ping 7, kene pas ping 8 muni ya Muhammadur Rasulullah. Engko njalukane Gusti Allah kira-kira tangi jam 3 mesti ditangekno karo Gusti Allah. Masalah berikutnya, engko nek wis tangi turu maneh apa salat ngono tok. Lah niku carane Gusti Allah nek nangekno ya memang carane Gusti Allah. Lho luar biasa niku ya pernah kula lampahi. Nyatane ya alhamdulillah ya pas waktu saderenge tilem maca la ilaha illallah ngoten niku njaluk temenane ya tangi. Ya disenggol bojo, bojo nyenggol niku iso nglundung kula. Lah nglundunge kula melek persis jam 3 sing tak jaluk. Lah niku bojo kok iso nyenggol, niku sapa sing nyenggolno? Gusti Allah. Lah bojo kok iso nyenggol kok iso awake iso nglundung? Ya mbiyen sadurunge dirabi langsing, tapi bareng wis terabi duwe anak papat, masyaallah langsung. Akhirnya kemudian sak senggolan geblak ngono lho Mas. Lah oleh karena itu tolong warga Nahdliyin ya, pendekar-pendekar Lailatul Ijtima, jangan remehkan ya, jangan remehkan makhluk satu ini, luar biasa ini. Ini yang membuat panjenengan dadi waline Gusti Allah ya ini. Ya, makanya nek jenengan dicereweti model kaya apa tetep sabar, karena bagian dari kesabaran jenengan akan mengangkat panjenengan mudah jadi waline Gusti Allah. Pokoknya dicereweti bojo jadi Lailatul Ijtima mulai kok suwimen pengimen kuwi meneng wae, meneng wae, astagfirullah. Engko terus langsung muni nek wis mari meneng dhewe. Mari ngono terus kemudian ngomong sadaqallahul azim. Insyaallah. Nek mboten percaya tanglet Gus Koyum lho. Niku pokoke syarate waline Gusti Allah pengen cepet ya syarate loro. Siji loman, nomor loro nek diseneni bojo sing sabar. Ngoten mawon. Lah niki hadirin ingkang kawula mulyakaken. Niki balik malih kenikmatane qiyamul lail abot. Sing nomor loro nggih menika wa sholatu fi jamaah. Salat jamaah niku ya abot. Abot lho Pak, salat jamaah niku abot. Makane di luar dari kita itu seringkali kadang-kadang nyerobotnya melalui salat jamaah. Ya alhamdulillah sekarang mulai sadar. Soalnya biasanya konco-konco NU itu mulai sadar nek moro-moro enek lawane itu mulai sadar. Ngono. Akhirnya kemudian ngomong ini bareng jalal waton barang ini iku banter iku gara-gara wis ketok. Oh iku lho ngono. Dadi kok kemudian panjenengan semerap koyo ngoten akhirnya barisan sop pertama niku wis mulai Nahdliyin kabeh. Oh ngoten. Kadang-kadang kan enek sing mboten Nahdliyin kan ketok, gayane mun ketok kadang-kadang. Kula pas salat terus mari ngono sikil kula jendikan kula dideki ngene ngono. Wis mulai. Dadi sikile rada dawa. Wah, dawa. Dadi kula pas salat iki pernah sikil kula dideki, bah loro. Akhirnya kula geser digoleki neh dideki neh. Wah, akhirnya tak gojrok genti aku. Wah, akhirnya aku apa membatalkan sholat. Mundur aku mufarokoh. Semari ngono kemudian tak angen-angen ya Allah, sholat kok model idek-idekan iki piye ceritane? Bareng ngono kula sowan yai tak takokno. Ya mari ngono lha kok yai ini jawab. Lah ya pancen ya ngono. Nek modele cedek rapet iku ora apa-apa, tapi nek didek iku ya ganti gejrohan bener iku. Dibenerno karo yai. Tapi nek kemudian enek alasan loh, ini kan soalnya biar tidak masuk itu yang namanya setan. Loh, ya wis alhamdulillah toh. Kemudian setan jin iso gelem salat ngono lho. Maksudnya niku mesti jelas hanya rapet mawon. Nah itu disalah tafsirkan seperti itu. Nah ini sholat jamaah abot. Nah oleh karena itu awake kemudian pengen sholat jamaah. Lah waktu di dunia itu dulu wiritan suwe diseneni, poso terus diseneni. Akhirnya kemudian dijawab ngeten. Lah terus ngeten niki, terus kula niki lapo iki? Sampeyan lakoni loro. Siji ngaji yo, nomor loro salat jamaah. Kok 40 dino pas karo takbiratul ihram, dan itu 5 waktu tidak pernah lengser atau kemudian terus-terusan istiqomah, dicukupi semuanya oleh Allah. Sukses awakmu. Ngoten. Ya alhamdulillah kula lampahi ngoten. Tapi isone nggih teng pondok. Bareng metu saka pondok ya ora karu-karuan korat karet. Tenan wi. Kuliah no ya ora karu-karuan, kena organisasi kene kono. Ya wis salat iso-iso ya dobel. Sholli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi Allahu akbar ngono ya kena. Ya kadang-kadang ya Allah nek eling-eling ngono iki lho ya Allah. Istighfar sing akeh. Lah ini gara-gara napa? Kadang-kadang ada anak kita, ponakan kita keluar dari pesantren diajari sholat jamaah sing apik. Lah kok kemudian pada komunitas yang berbeda tanpa pengarahan dan tanpa pembinaan dari ulama-ulama kita ternyata bleset. Makanya aja salahno, walaupun bapak kiai, walaupun bapak iku pejabat, tapi kemudian anake kemudian tidak pernah diarahkan, terutama diantarkan kepada ulama yang benar, maka jadinya tidak sesuai seperti yang diinginkan. Yang jelas, derajat manusia itu bukan hanya karena nasabnya saja, tetapi derajat manusia itu hadir karena ilmu dan akhlakul karimah. Nah, yang ketiga itu Syekh Ibnul Munkadir itu dawuh kelezatan itu ayo kita raih. Apa itu? Waliqaul ikhwan. Ketemu karo konco, dan ketemu karo konco nek menurut kula sampai kula niki sakniki niki seneng ketemu karo konco sahabat Nahdlatul Ulama. Kena napa kok ngoten? Soale berkate akeh dhewe. Apa-apa seneng ngumpul, terus kemudian pas ngumpul mesti mangan. Mangan kadang-kadang enek tambahan plusnya ono berkatan kan ngoten. Makanya kemudian nek pas waktu tahlilan niku diawali mesti enek ila hadrati. Ila hadrati niku napa? Tawasul. Lah nek tawasul jenengan kok ngaji yo niki kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah, tapi karanganipun Kiai Haji Al Hajj napa niku Ali Maksum. Wonten sing dikarang kalih Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Lah niku teng mriku wonten didalilkan bahwa tawasul niku memang termasuk dibolehkan dan bahkan disunahkan. Makanya ila hadrati, ila hadrati. Malah koncoku iki enek sing ke NO-nen, nemen tuku NMAX, lah kok di ila hadrati. Ila hadrati NMAX Al-Fatihah. Dadi NMAX iki lho Al-Fatihah. Niku saking NU-ne kenemenan niku lho, luar biasa niku. Lah oleh karena itu gak sah ibarate cara jenengan tahlilan kok kemudian gak ono tawasule. Mesti ono tawasule. Soalnya kena apa? Niku nek cara wong gawe surat ono tulisane kepada yang terhormat. Itu tawasul. Lah setelah tawasul dibuka ternyata kemudian lanjut surat Yasin. Surat Yasin niku Al-Qur'an, qalbul Qur'an, atine Qur'an, jenengan kula kali panjenengan diajak maca niku. Pertanyaane, kenapa kok mboten surat Waqiah, Pak? Oh mboten. Surat Waqiah niku wonten khususe. Nggih, Suratul Ghina, surate pesugihan. Jadi pokok babakan apa rondo ekonomi ini seret maca Waqiah. Tapi ya nek wong iki maca Waqiah terus tetep melarat ya ono. Lho kenapa kok tetep melarat terus, Pak? Krana ana fadilah kedua sing gak tau diwaca karo wong-wong. Napa niku? La tusibul faqah. Yaiku wong niku nek sering maca Waqiah sampai gak eling fadilah, niku elinge mung akhirat. Soale isine Waqiah iku babakan swarga, babakan akhirat. Lha ngoten lho. Makane aja kaget nek sing ngamalno Waqiah tetep melarat, nggih, tetep ditampa. Soale Waqiahan terus tapi ternyata ya tetep melarat, tapi atine diparingi cukup. Oh enak niku nggih, sami mawon. Maka yang kemudian waktu diajak untuk malam Jumatan ngeten iki sing diwaca mesti surat Yasin kalih tahlil. Dan tahlili wong-wong kene kan ya macem-macem, gak padha karo wong Nganjuk. Tenan mesti ya arhamar rahimin ya mesti ngoten iki. Irhamna ya arhamar rahimin, irhamna ya arhamar rahim. Iku tak delok iku kok ngono. Klojen ya padha ternyata karo Joyogren. Niku lan Joyogren padha ngoten niku. Kula ngimami niku mesti kok ngene modele. Padahal ning Nganjuk mboten ngoten. Ngoten. Upamane cepet Nyai, cepet. Irhamna ya arhamar rahim niku diwaca cepet datar. Jadi cepet mari. Terus nek pas waktu maos la ilaha illallah, lagune nggih mboten sami. Nek teng mriki niku lagune beda. Kalih teng kula la ilaha illallah ya rada ngene ngene ngono, ngoyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah ngoten niku. Semangat. Soalnya napa? La ilaha illallah nek semangat niku wis ngunduri meh berkate wis metu ngoten lho. Dadi semangat terus kemudian engko terakhir-terakhir subhanallah wa bihamdi ngoten niku to. Subhanallah ngil adzim ngono. Al-Fatihah niku lho wega. Ngoten lho wega. Ya Allah, mari terus kemudian Al-Fatihah diulang pindho, mari terus metu ngoten. Nah, tapi nek teng mriki niku beda. Afdhalu dzikri fa'lam annahu niku sing diwaca niku persis kaya wong ngeterno jenazah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek teng nggen kula ngoten, teng Jayagren niku. Dadi kula pas ngimami ku ya rada wedi dhewe. Kok kaya-kaya ngeterno jenazah. Lah oleh karena itu hadirin, kita semuanya berbeda lagu silahkan, tetapi tidak mengurangi daripada isinya tahlil. Memang ada tahlil yang bil ikhtisor. Kan kadang-kadang ngoten, disesuaikan dengan keadaan. Lah ngene iki ya kudu paham, termasuk Rois Suriyai kudu paham. Nek wis padung kondisine jamaah niku wis mendrip-mendrip, ngantuk-ngantuk ngoten niku ya tolonglah, istilahnya ngoten niku dibisiki. Bil ikhtisor ngoten. Bil ikhtisor ya ngoten saged. Maos kulhu misale namung ping pisan ya saged. Utawa maos kulhu ping 11 mantun ngoten langsung afdhalu dzikri fa'lam annahu ya saged. Kan ngoten. Ningali jamaah. Soale wong NU niku terkenal luwes. Dadi nek wis wong NU niku makane kan nyuwun sewu luar biasa, saged berada di mana-mana. Dan insya Allah nek niku yang terjadi kula kalih panjenengan insya Allah saged duwe kanca NU sing sak kathah-kathahipun dan menyenangkan. Nomor siji mesti akeh berkate, nomor loro wong NU niku apa onone. Apa onone. Tapi kemudian sing apa ana niki diwujudno. Nek wayahe megengan iki tulung wujudno. Makanya walaupun misalnya musola kecil tapi tulisono megengan akbar. Gede. Napa wonge ketoke niku namung sedidik tapi berkate luar biasa. Ingkunge utuh-utuh. Lha iku berarti bener iku. Iku berarti bener iku megengan akbar. Ngono. Daripada anak masjid gede pengajian akbar. Didelok iku berkate iku nyuwun sewu. Ingkunge ya ora etek ana, mine ya kaya senar, heeh. Masalah jenenge ndok ku diiris-iris 27. Lha iki greget to. Dadi nek ngoten niku kan ya berarti jamaah iki kurang pendidikan ya. Jadi terutama takmir masjid gak memberikan pendidikan bahwa nek iso iku aja medit-medit kan ngoten. Nah, ngoten lho. Kembali kelingan Yai Marzuki nek bagaimana cara memakmurkan masjid. Pokok nomor siji aja medit-medit sebab urusane masjid. Nomor loro napa? Aja suwe-suwe. Dadi imam iku aja suwe-suwe. Dadi imam guwaya. Allahu Akbar. Sing diwacai masyaallah Fatihah wis rondok dawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Komane rondok dawa. Kuwi rondok ngantuk kabeh mesti jamaah. Engko gurung sing diwaca. Amma yatasaalun. Waduh kacau, kacau mesti muni ngono. Mesti ngono, mesti ngono. Lah niku, makane niku nek kadang-kadang wong NU terus kemudian pas waktu sholat kadang dititeni. Jadwal iku wis diwaca. Diwaca. Oh, jadwal Ramadan diwaca. Oh, lah iki sing imam iki spray dah. Golek musala liya. Niku kadang-kadang ya ngono. Alah sing guyu iku pengalaman mesti. Soalnya ya memang persis kaya kula. Ya nek dibukane hadisnya memang idza amma ahadukumun nas falyukhaffif. Kalau engkau ditunjuk menjadi imam oleh masyarakatmu, falyukhaffif, ringankan bacaan suratmu. Maka itulah dawuhnya Kanjeng Nabi. Nah, pun hadirin wal hadirat rahimakumullah, nikulah. Ingkang saged kawula sampaikan persis jam 9.30. Nggih, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lailatul Ijtima ini membawa keberkahan, keistiqomahan bagi panjenengan semuanya. Kula nderek dongaaken muga-muga sak anak putune jenengan tetep NU. Muga-muga matine NU. Muga-muga bener-bener tetep gondelan dawuhe ulama NU dan muga-muga tetep Ahlus Sunnah wal Jamaah lan ditebihaken saking ahli fitnah lan ditebihaken saking ahli bid'ah. Amin ya robbal alamin. Biniyati du'a wal qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna salamah wal manfaah wal barakah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ya alima ma fi sudur akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Allahumma bihaqqi Bahya Hasyim Asy'ari, Bahya Bisri Samsuri, Bahya Wahab Asmullah, Bahya Hamid Pasuruan, Bahya Ash'ad Samsul Arifin, Bahya Khalil Bangkalan, Bahya Hamim Jazuli, Bahya Jazuli, Bahya Zainuddin, sedaya ulama muassis Nahdlatul Ulama ingkang masdur wal masur. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, salimna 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 jam'iyah Nahdlatul Ulama, salimna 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 jam'iyah Nahdlatul Ulama. Allahumma nurun nurun hayyun daimun qadirun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ij'al hadzal makan, Allahumma ij'al hadzal makan, Allahumma ij'al hadzal makan wa ma haulahu wa ma haulahu wa ma haulahu, khususipun Masjid An-Nur, makanan mubarakan, makanan mubarakan, makanan mubarakan, wa jama'atan sedaya jamaahipun. Ya Allah, rizqan halalan thayyiban mubarakan, sihatan wa afiyah wa rizqan ya Allah halalan thayyiban ya Allah, waladan salih salihah ya Allah. Ingkang ruwetipun udari Allah, ingkang peteng dipun padangi Allah, atine dipun paringi tentrem ayem, zahir batin dipun paringi kekuatan Allah. Ya Ali ya Azim, ya Ali ya Azim, ya Ali ya Azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bi niyati du'a wal qabul. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.